Agak jagung pisang. Ini sayuran panen. Buatan musim rendeng. Ini ada solusi guys, lek boleh kau cari uyah kasar. Oh, kamu ntar ya bahan bakar sembuh barang aku terong pas nganune tak uyah. Terong yang pinggir. Wah, ada elek tuki, tas nandur bule kabeh iki teronge. Dek tuki. Lah wis pamas rada dhuwur dikocor ya kena ta? Biasa ya wis kena ngono kuwi. Ya ora gelem kancane gak gelem. Oh, ngono. Apa nek Mbak Nimah? Mbak Nimah kabeh teronge. Bule iki lah ada solusi, guys. Kocor uyah. Mbak Nimah kan? Oh, Jawaan. Karo Pak Pandi? Walah. Tuki ya, Mbak Tuki ya, adike. Nyanyi, kok nyanyi. Kuwi gangeran biasa. Kuwi aku mesti kuwi gangere nyanyi lagi kalau nyanyi. Kuwi kok ora diwane. Kok tom-tom sopi kan tadi. Tunggu sop. Dek ane mas aku nganu jeruke saiki apik lho, Mas. Maksudnya lah iya ndek iki koyo mah koyo malik-malik. Piye lek gua kaya. Terus piye? Iso mepet kabeh. Kayak gowo kebon Heh, enek bolongane di dodol mburi pakai peteke syutingane. Heeh. Untuk main ora ger ngombe ae. Ketiga penak udan. Beh udan aku. Sepatu obrol. Beh lek udan aku jan jenes. Tuku kandhane wong-wong iki kok repot. Neng
pesen baru rejo kuwi sak metere wis dadi. Wis arek ngeboni wedhus 1000. Dadi lek 5 meter 5.000. Ta wis sak payone. Mu apik kan. Kawangan bareng rakit lah. Heeh, teko kono wis ning kono setaran Mas. Engko njaluke pirang meter wis disetar. Ah, kan kan. Darah. Ragunya ngomong. Yo kandange motoke Kayune ya kayu sebitono sebitan jati kok. Tumbas niku namun siap pondasi kali. Tergantung sampai nek lebih panggang P nek lebih 5 meter kita kepatok kita gak bulu 6 ting aku. Oh, nggih. Sik, terus kok iya lah kok tak tinggal. Banyune bene oke nah. Kenapa? Pas gede-gedene bareng. Lah nganu kok mundur 2 minggu lho. Lah iya. Pas udan ae. Aku tak nganu. Nyapa? Nyapa dah? Heh? Loh, iki piye iki? Ora dicemiteni paling. Ora mbok delok ta pandek iki. Kok aman lah delokan. Kurang ngombo plastiknya. Terus ukurannya. Ayo, Sing anyar, Mas. Golongan anyar ku gede cilik lho. sing cilik iki gede kabeh. Wah, ukurane sing dhisik kalau sing gede cilik sing anyar. Oh iya. Balik. Oh iya. Yo, buncisnya apik. Gelis ya buncis. Palingo. Ya, Wes dijani ada lek. lah iya tebange Dimana nganu geger. Yang legani wong sitok. Oh, baik. Anjol rambut tampar guys. Sisik, ambil.
Yuk. Ponjo iki. Ponjo guys. Ponjo jeneng bahasa Indonesia ini nanam cabai. Gimana iki carane? Kak, ndak dulu. Iki dikek indut dan awet anyes. Apa nih lek wong. Aku tak sing anu sampean kono ya. Sing nyemplung-nyemplungne to. Penak gini, gelis. Oh. Terima to. Heeh, gelis. Gesah ta, Rek? Ya aku langsung tapi banyak kayak Oh, kayak pedot. Mambengi ra nganu ngombe. ngombe iki kaping piro? Iya kan sampe ora kuwi. Kayak pedot. Ampun. Ngangkat misalnya dia mepet pedot bayo ora kuat sampean. Nah, ketika ora kroso ya untuk pawon ya. Dia tak nyengkai. Ora ngombe jamu. Jamu, dicoba karo jamu. Oh, iki lho kan kok ada bose to. Iya lho. Iya, Bos. Lho bose kono. Jeruk bayu. Aku ora enek jeruke jan jerukku sing gedhi entek mumet ndase. Iki jirene wong arep leles jeruk tapi urung enek kabare. Iki ra sida. Urung. Ora wani wae. Jere dina iki wingi ngundune kidul urung mari jere. Tak enten-entene wis becak jere apa ge bayar wong-wong iki jere. Kaeni. Enteni lho malah angel. Ya wong wis moro wis ngendaki ngomong aku ngomong. Wis dadi lek garek ngenteh ngunduh. Hah? Kesewakane. Ora, nyapa disewak. Ngondo. Lah sapa gelem nyewa jeruk wis modar? Oh, jeruk garek pirang wit tak. Cocok mudar-mudar niki lho lah, malah mudar kabeh itu malah iki. Ora, ya ketokane apik sisane kan. Loro. Iya mati modar sitok loro. Wis mati sitok loro, wis akeh lah sing mati. Gak ngopi dhisik. Ngopi sik. Ngopi karo murah ngopi karepmu. Enak koyo emeh pedhot lho. Lare entuk santai. Aduh nesu. Aku tak sing nyemplung-nyemplune ben gelis. Wah, aduh kecikane jauh. Elek jeruk aku tak cemplungne ae. Wah, ya durung ora ketok godhonge. Oh ngono. Lek kejero ditepek-tepek. Sret. Kali kri lemahe. Bau mah tak bakal aja cemplungne ae. Ora domo karo bojomu. Gak. Wong beneh ora bojomu. Belas sampeyan.
Lek jegur kalen anyes penak ya. Lah, kaya ngono-ngono kuwi. Urung ki lho, urung ki lho. Tinggal ngono kuwi, kancane kono tukne. Ben, tengah heram. Kancane tengah heram. Wong kok orang kuwi ngono kuwi tinggal. Kowe nguyuh sak nggen-nggen wong kae.